mundur. Tinimbang kowe kuwi ran memusuhan wong karo wong sing sadeng. Yo Sanjay. Yen aku ora bakal mundur. Yen durung Kyai kok tadam ulung yo ran. Kyai kok tadam kon ngulone karo kowe. Yo kok kepenak kowe nang loro aku. Yen to Kyai kok tadam tau lungke marang kowe. Aku mesti nampa pidana ratu gustiku. Aku ateng prajurit. Aku ora bakal mundur. Yen aku durung jebak panjepani lemah. Seno tibali bandolan papan kene. Yen ora mbok ulungake bakal tak kudu periksa he. Kaya mengono sedya ayo maju sak jalan bakal cangking silang. Setan ala. Hei, jelas. Ayo kita. Thank you.
Dene to Kang, dene to Kang, lunyu-lunyu kok mlaku ne bandre ra karo wanene to Kang. Kang. Lho, piye to, Didi? Wong usume wong bergawe kudune sing sigra kaya aku ngene iki. Aja kaya kowe. Lah wong kowe ra lunyu-lunyu ngene piye, Kang? Kang. Wong kaya sore ya diudiani terus ngene kok. Iki alhamdulillah iki diparingi terang, Kang. Lah iya. Bojone bapak sing kagungan kersa ya dia. Lah iya to, Kang. Alhamdulillah diparingi terang lah. Penontone dadine iso guyub rukun. Dungung lumpuh kabeh dadi siji ngene, Kang. Oke. Wala kok gue ketik ngono toh lah. Kayak mesti canono mani gue rasa berhentani wedo-wedo kaya. Santai Kang, santai Kang. Alah, coba nih kini pokoknya dibaringan dan santai solar. Wih, wawur gue gu. Lah ketobra kok dibaring santai solar gue masuk tempiye. Lho ya rapopo to Kang, rapopo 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 rapopo. Ya. Lah wong dobrae tanggane dhewe arek ora ngono arek bingung to Kang. Wong yo kare jujuk ngono lho Kang, kok bingung kowe to Kang. Kaya wong diae ngono lho. Dadine iki dobrae tanggane dhewe to di. Iya no Kang, kowe ora ngerti iki dobrae sapa piye Kang. Lu ora ngerti to Didi. Ya aku sing kenalan Kang. Mergo awake dhewe ndingane ya bar kaitan ngono saiki ngaler rene. Hei. Rasa kenalan wi Kang. Ojo dia awake ya kenalan karo masyarakat jamur kene ben do paham ngono lho Di. Oh iya iya Kang, iya Kang, iya Kang. Ya ini sing tua sih sing kenalan Kang, aku sing nam ya mundur no Kang. Ya wis kowe mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sepi. Balenin nah Kang, balenin nah Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Lah ngono lho Kang, ndungu ora Kang. Ku pengen ndungu ora Kang, nanti sahur ku pengen ndungu ora, ku pengen ndungu ora iki lho. Ku pengen dicereng. Dicereng sing ambu ku pengen dicereng sing ambu iki lho. Wis ah wis ah di yo yo di yo ngore galak meraka ruwan to di. Lah ku ya randungu kok ndang maju ndang maju kok ndang maju ndang kenalan. Nggih dipun tebang aket nggih. Kula niki lele iku. Ingon-ingonane ketoprak sari langgeng budaya ingkang ijil saking desa Bengkol Rejo sing dipangarsani dening Bapak Cibin utawa Bapak Wawan nek terkenal nggih bakul sapi. Ngono to Kang, ngono to Kang. Oh la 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 kita nang kita nak dobrae tanggane dhewe yo ngene iki yo wis do apal wong kene. Ah. Aku sing kenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih dipun tepangaken nggih Bapak Ibu. Kula niki elek-elek nggih ngene-ngene kedobrak sari langgeng budaya. Engkang wijil saking desa Bengkol Rejo, Kecamatan Japa, Kabupaten Blora. Hei, masalah rego niku saged dipun tata kok. Namung cukup cemek gudiken 5. Murah meriah pokoknya Bapak Ibu sederek lah. Niki kedobran niki mangke dibari santai solar. Ayo Kang den delok kebiare kethok prasare langgeng budaya Kang yo. Ayo Di.
bar lu. Aku kira kesel piye udan-udan ngene iki terus. Wis bar ya mulai kok. Perlu bayaran iki. Hah? Perlu bayaran. Ya menteni santai solar. Lho do prantek, santai solar ndang ora solar entek terus piye? Lah omong ndak yo ngono ndek, Mang. Ngomong sapa? Lah sapa? Rero. Santai solar. Lho ora dadi mau aku cedhakan iki. Wong solare kok dipuli ndek mau kok entek iki bar sesuk kok. Aduh.
ke supaya dusta anane kalau tadah. Sampun kelampah Kang Mas. Kyai kalau tadah sampun wonten asto kula Kang Mas Rempu. Wes bakul. Tak ada yang tahu.